Punten ibu bapak saderenge kula. Kula niki ngemban duta wirana. Yen duta namine kengkenan wirana pangucap. Kula dikengken lubaraken acara kaul ucap nipun ibu Rodiah, ibu Iyok. Wonten ucape ibu Iyok, wau jarene senange lamuna benjang besuk disunati konon ya. Terus duwe rejeki arep ditumpakaken odong-odong. Iya, ucape wong tua dirungu, dikrungu ning dewata lan uga kang namine ucap, kang namine janji kudu dibayar kelawan bukti. Ternyata lan dinten puniki kula nyuwun disaksenan dalam masyarakat yen janjine sampun kebayaran, utange wis dibayar lunas. Nang Ujang Adrian wis numpak ning ana ing pribasa sekar kentar, sekar kentir, sekar namine kembang, kentar kegawang angin, kentir kegawang banyu, budak lukar babar luar. Awor, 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 awor. Oh, awas wangwannya aja dicokotin nang. Awor, awor, kabe terus. Terus aja dipai sisa pak, tawur maning pak, terus. Nang dilanjut maning, kanggo, iya. Lancarakan diiringi kelawan lagune pengantin baru. Eh, monggo, niaga, ajak lelin, iringi laras dipun pengantin baru, kangge acara lebar gaul.